lumayan ge. Kena titol sa oli-oli ye lah. Bukan ana wong gepi kan. Kena titol kok tuku-tuku. Ya aksitan mau kan bahaya. Wih, cak. Ngopo mu? Ya, Met. Lagi ya, Met. Dari sini botin, bukan yang mana mau pantu pula kena-kena ngopo kue badanan. Terus panen ya? Ya, panen apa kan? Suwil, weh, ini di buku selama kilo, ngipi lah, lumayan senang kok, kamu-kamu. Itu berat. Lumayan. Lumayan, loh. Sekumah wai, ya, rak. Dolan-dolan. Dan dia, butin ini seknya, rak. Gak anak, gue, tapi rung. Apa ini jebot banget, gue. Rung, ini sih, rung. Jabut kabel. Apa ini jabut bayar, papa? Lemes poso lebu apa ya mantep besok lah benca umay sepi pada nanti lah orang kerung apa met bojeng yang saya kilunga ya ngerti dewek lah gara-gara ekonomi wis telung tahun lunga lah wis suwi temen telung tahun jak ditinggal nanti mengeluar apa meng Jakarta anu kok balik mau wong tua nih ya wis ora bareng maning karo nyong ya tapi dewek lah kondisine kaya iki baik piye bingung yo wis mau pat mapit usaha mana mene ya urung ana hasil le bukan ana solusi sih met si matan membenahi lah ekonomi ni nyong walah ya memang simu tak delok ket biyen ku ora ning perubahan ni bengi yo ngono awan yo ngono ae dadi nek mutakon karo awakku ya pas banget sih tak wae solusi. Siapa sih Matt kira-kira Matt si Matan bisa tantan ekonomi ini nyong Matt nyong wis ditinggal bung batun bunga ya kayak yang Matan larat ini nyong karena ekonomi nyong ikut bah ente ya aku ini solusi tapi mau meneng wae aja sampai eneng wong lain sih ngerti apa Matt kira-kira Matt ora apa-apa wis rahasia-rahasiana sih tapi nyong ekonomi ini Matan enak lah aja lagi baik telepon rumahnya nanti daftar nanti pada kendelong-kendelong aja dia orang melangsa apa nyopain kayak batir-batir kepenak ini cak jenengnya nek wong pengen sukses yo eneng proses sih eneng ling cepet ono ling lambat nah tadi aku ngui proses ling cepet ki tapi janji mu ora usah ngomong sopo-sopo ya wis nyong anggarana sih cepet bae orang apa wis cepetan orang nyong apa ngomong-ngomong wis sing penting pada-pada kepenak ya aku kan suka karena minuto yo tapi yo sekarang ni uang pena ni gelum orang nek kaya aku minuto yo tapi permasalahannya anak lo met kan tuyul biasanya kan nusuni lainnya orang anak bocor ni nusuni apa bisa kok orang kira-kira nggak diganti nggak susu kaleng apa susu kardusan kaya alah gampang cak ikut tuyul itu tuyul tua masalah susu gampang kok eh neng toko kayak akeh merek cap kebugoyang gitu nih. Susu cap kebogoyang, susu cap apa kayaknya nembek kerungu gue tuyul-tuyul tua sih, tuyul apa kumatnya nembek kerungu tuyul tua biasanya tuyul kan bocah cilik, kok tuyul tua sih, tuyul kayak apa merek apa gue tuyulnya tuyul tua itu tuyul BS-an, tapi tenang gak salah boleh nganu nih cepet deh kira-kira kapan mau bisa ngatur nanyong mana kemarin gue, sini gue tuyul gue mau, tuyul BS ayo mumpung aku isi nganggur ya yuk, yuk men, ayo undang orang apa-apa nih mau nomblok bukan Kulo nuwun, Mbah. Kulo nuwun. Mbah. Mbah ini mlebu. Iya, Mbah. Ya kok ngene iki, iya, Mbah. Tepat nek kowe tujuane mrene, gari milih sing cilik apa sing tuwa? Nek sing cilik kuwi nusune karo bojomu, nek sing tuwa nusune cak kebogoyang. Cap kebogoyang?
susune kaya ngapa, Mbah? Tukune nang ngendi kuwi, Mbah? Warung yo ono, nang toko-toko yo oke. Lah, Mbah, nek sing tuwa kuwi kira-kira ganti duwite kaya ora, Mbah? Tergantung ngene, nek duwite kantil golek duwite yo ora dedel. Iki digowo, kumbung iso langsung dicoba. Ya, Mbah, kesudah yo. Ya, Mbah, nggo tuku rokok, Mbah. Kok repot-repot temen. Ora apa-apa, Mbah, nyong kesuwun, Mbah, yo. Ya wis tak pamit, Mbah, yo. Aku iki kesuwun iki, ya. Par, Mbah. Iki loro, telu, papat, lima. Lumayan iki, triul tuku payu 500. Tulwek, tuyulit tuwek, tulwek. Tete. Kok dhewean to? Loro, karo Adi, loro. Endi Adimu, Cok? Upai susu kebo goyang. Mantap. Ayo pada makan. Alhamdulillah dudu stompo iki nang tangan. Nah, iki tanggo sama-sama bocah-bocah iki tak simpen nang dia. Oh, nang iki aman iki. Nah, aman. Wes nyantai sih. Nama Facebook, blog Facebook, ndelok iki YouTube channel, wah anyar Romi channel, wah subscribers akeh juga iki, wah lucu iki, wah subscribers iki, nah iki mantep iki lucu, si kula iki kayak gini iki, tuh ndelok YouTube kok motone kok ngantuk teman iki, usah. Tak tinggal turu, bengi. Yo, operasi. Ae umah sing kon colong ya. Duwite akeh, ojo kelalen. Sing abang-abang 2000 aja ora kanggo. Wis panah nyung ndiringin Pak Mantin kene ya. Ya wi. Heh, wi. Pak Mantin kene kok ora bong pik. Kae bener. Ni.
Kakang di kakang. Mudah. Lah, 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 lah,